Nggih, niki saking kaji niki, Pak. Pun kula sing peng, pun kula aman. Aman. Aku dadi pimpinan paling aman. Ketuane sapa ketuane balane sapa? Seribuan aku. Aman sing duwe wilayah aku. Oh iya. Kek aku tak pongor deh. Iya, awakmu kalah lho. Iki wilayah. Niki nembang apa macane? Mbak Maya napa Mbak Maya? Kowe iki lho nyapo. Awakmu pagang. Aku ya arep nakoni Mbak Maya. Wedok. Padha wedoke. Kowe ora ngekek kesempatan aku lho. Ora. Nun sewu, Mbak. Nun sewu nembangin apa ini biar bareng-bareng, biar enak nanti. Terus wau enten pamundutan. Cek, mundut. Saking sinten? Pak Ji. Tapi Niki wau mundut baksone kali mie ayam. Kowe mbok pagake karo warung. Mundut apa? Lagune napa?